Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi wa barakatihim wa salamatihim wa karamatihim wa sihhatihim fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ammas sukunu mongko anapun utawi sukun iku fatakunu iku fayakunu mongko ana apa sukun iku alamatan dadi tandha tetangar lil jazmi katuwe i'rab jazm fil fi'lil mudhari ing dalam fi'il mudhari as-sahih kang sahih al-akhir kang akhir kang sahih akhire as-sahihil akhir kang sahih akhire. Sukun dadi tandha tengere i'rab jazm iku manggone nanggone fi'il mudhari sing sahih akhire, nanggone fi'il mudhari sing sahih akhire. Wa al muradu utawi kang den karepaken bisahihil akhiri kelawan kang sahih akhire iku allayakuna ing yen to ora ana iku fi akhiri ing dalam akhire fi'il apa alifun alif au wawun utawa wawu au yaun utawa ya, nahu yahsha wa yad'u wa yarmi. Sing dikarepaken ke musannaf kelawan fi'il mudhari sing sahih akhire yaiku fi'il mudhari sing huruf terakhir, gampangane ngono bisa jadi iku lam fi'il utawa pokoke huruf sing terakhir ngono ae. Huruf terakhir fi'il mudhari iku bukan salah satu dari alif utawa wayu au utawa ya, bukan. Artinya sahih nek enek salah satu dari tiga huruf ini nanggon akhir mudhari berarti dia gak sahih ngono. Sing sahih iku hurufe sing terakhir bukan wawu, bukan alif, bukan ya. Contoh niki nahwu yahsha wa yad'u wa yarmi. Iki fi'il mudhari sing gak sahih akhire, termasuk fi'il mudhari sing gak sahih akhire. Tapi nanggon lafaz yahsha iki enek fathai. Diulangi, lafaz yahsha yad'u yarmi iki bukan fi'il mudhari sing sahih akhire. Iki akhirnya berupa alif, berupa wawu, berupa ya. Iki kabeh gak sahih. Sing sahih piye ya? Yadrib ngene iki sahih. Nek salah satu enek ngene iki berarti iki gak sahih. Iku sing diarani fi'il mudhari sing sahih akhire kaya yadrib, lam yadrib ngene iki sahih akhire. Tapi nek sing ngene iki enek akhire berupa alif, wawu, ya iku gak sahih. Misalu sahihil akhiri utawi contone kang sahih akhire iku yadribu, lafaz yadribu. Fa idza dakhala alaihi jazimun, fa idza dakhala mongko nalikane masuk manjing alaihi ing atase lafaz yadribu apa jazimun amil jazm yakunu mongko ana apa yadribu iku majzuman den jazmaken bisukun kelawan sukun. Nah lam yadrib zaitun,
lam yadrib, wis pisan-pisan ora mukul sapa Zaidun Zaid. Iki contone fi'il mudhari sing sahih akhire. Yadribu, dan lafaz yadribu terus kemasukan amil jazm berupa huruf lam, malah diwaca lam yadrib, tondo tengere i'rab jazm yaiku sukun. Sebab iki mudhari sing sahih akhire. Dadi sukun dadi tondo tengere i'rab jazm iku manggon nang fi'il mudhari sing sahih akhire. Muga-muga manfaat barokah. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.